Lah kok melungker ilate. Iki panitia bilang piye met? Lulup. Atu. Yo. Apa kok iya iki? Urung-urung wis ngajak ngono. Ngono piye lho? Itu ngono. Masa itu? Walah lho ketu. Pikiranku wis gak ketu. Sopan. Itu awin. Duh, piye? Kudu awin-awin. Wis yo kena. Aku ngengei. Oke. Apa? Awin-awin namanya ubluk. Apa kok ubluk iki lho piye? Lah apa to? Lah mbok ditakoki sing cecok to. Aku diawil-awil. Terus Awin. Awin. Oke. Saiki apa sesuk? Oke ae aku ngejak kawin. Oh. Kowe yo gelem? Yo gelem lho. Ora apa-apa terusno kok. Pripun Pak? Pak wartosipun jenengan? Sehat. Alhamdulillah. Sehat nggih. Mau berangkat ing dalem jam pinten, Pak? Jam setengah kali. Setengah kali dugi mriki jam pinten, Pak? Setengah pitu. Alhamdulillah lancar nggih perjalanan. Lancar alhamdulillah. Kula wau jane nggih diawewe teng guyangan ning kula mboten ngirokan. Kula bablas mawon. Pitu kalih panjenengan tindak Tulungagung mesti kendel teng guyangan. Alah kala-kala kula mboten sering kok so. Nggih. Ampun teng mriku, Pak. Teng pundi? Teng mriku larang-larang. Lah terus? Anu saiki online apik-apik Pak barange milih. Apik-apik pripun? Gambare apik barang tekan nggon elek, Mas. Alah berarti jenengan kecelik niku. Mboten ditingali komentare kok komentare barang sesuai, Bro. Ngono no. Nek sesuai berarti sae. Alhamdulillah Pak nyambung silaturahmi antara Tulungagung dugi Bojonegoro. Nggih. Pun nek teng mriki jenengan pun mboten sah tangklet sinten-sinten tangklet kula mawon. Kula asli kelahiran Gayam mriki, Pak. Estu. Mula kula teng mriki mboten asin melih. Nggih. Pokoke pun penak teng luar biasa dan panjenengan memang betul-betul utah darah Gayam. Nggih, putra daerah Gayam asli niki kecamatan Enggal Pak niki. Adaan panjenengan tindak Tulungagung niki kelampahan kula sowan dateng Gayam. Lah gentosan lek ngeten Pak nggih. Lah ngoten kersane napa to nyambung silaturahmi Pak. Betul. Nggih. Nambah seduluran insyaallah lek dulure kathah mangke rezekine nggih tambah kathah. Betul Mas. Ngoten nggih Pak nggih. Nggih, kula nderek bingah saged sowan silaturahmi wonten ing Gayam saged pinanggih jenengan. Terus niki pun jangkep jenengan pun teng Tulungagung kula pun teng Gayam. Lah nek ngeten niki namine pun cukup Pak. Cukup estu. Tulungagung tebih. Mugi kemawon sambung rapet mboten kandhek sak menika. Ning ada kelanjutannya nggih. Mugi-mugi saged gethok tular marang tangga teparo mriki saged nimbali jenengan melih. Elok sangat Mas Dodok. Lho, estu lek warga. Ternyata Bapak Kades sak warga masyarakat menika sangat grafyak sumanak. Nggih. Kula taksih sepisan iki ngertosi yen to warga Gayam niku luar biasa petandu wayang kulit. Penontone nak teng Gayam niku. Pancen ngono Mas Dodok. Sedaya niku gumantung kula lan panjenengan nggih pun pola supados pecinta seni niku bener-bener seneng kayuyun kalih pagelaran. Warga mriki niki nguri-nguri kabudayan to, Pak. Assalamualaikum. Kalih kabudayan mula saged nimbali napa Pak Minto. Saged napa ngrawuhke jenengan nimbali niki paklaran wayang. Assalamualaikum Pak Minto. Nggih, mugi-mugi kemawon menika ndadosaken bebungah mliginipun warga masyarakat Gayam. Amin. Mugi-mugi nyambung silaturahmi sedaya warga mriki ayem tentrem tansah atut-utut rerututan. Kersane banter monggo. Niki nggih kathah. Mbok anggap aku bakul mik to. Bakul mik piye kancane arep ngomong teng wilayah Gayam niki Pak Minto. Ben. Gayam yo ben. Lho, lah karo awakmu apa laku lho, Do? Apa? Nggih, Pak. Nggih. Niki tenan, Pak. Saestu niki. Lek kula kalih komet niku sing apal komet. Ngoten. Jenengan mboten ngerti ta? Sebabe napa? Sebabe napa? Ngulangi teng mriki, ngulangi niki. Oh. Lek teng Tulungagung kan dengan nama kondang Cak Komet, Blitar Cak Komet. Lek teng Tulungagung mboten namung komet. Lah napa? Komet kelamin. Aduh. Nek teng mriki ampun dunek ning kok didelok karo murite. Niku pun dilonceng lho di wilayah Tulungagung. Komet sapa lek komet tok mboten paham. Nek lek komet enten embel-embelane komet kelamin paham. Aku cah los to ora masalah. Tenan ora masalah. Tak buka dina iki. Ora masalah. Jenengan mboten ngertos to? Nggih. Asline komet niki sinten? Sinten? Lek warga mriki pun apal. Nek teng mriko komet, nek teng mriki asline jenenge Pri. Heh? Pri. Ora bayar. Lho, niku free, tapi niki pri, Pak. PRI.
Oh. Pri berhenti Pri, ulah klopo le. Tak ora apa-apa. Ah? Ndur, kowe ga isin. Gae Muridmu ndelok. Alah selos aku. Tenan. Lah aku isine ora badhok no, Dok. Nun sewu nak teng wilayah Gayam niki paling unik, Pak. Heeh. Nembe teng Gayam niki carike saking Jepang. Duh, Jepang apa ya care ya kok daerah kene lho, Mas. Arek Pak Naruto kuwi wis saking Jepang. Bocah kotrok kowe iki kok. Jenenge ora Naruto, Apa to? pacare Naruto. Naruto jenengan pun Iya. wau panggih kali Pak Lurah, Pak. Sampun, Wah, sampun. wah Pak Lurah gapyak semana nggih, Pak. Nggih, Kula luar asline biasa. gumbone kados jenengan lho. Wong Nggih. jenengan iki kan asline ngastone nggih lurah. Nggih. Nggih saged dalang kan luar biasa lho, Pak. Jarang-jarang enten lurah saged dalang. Nggih biasa di luar kula ngen. Napa niku kok biasa? Nggih luar biasa niku. Tegese jenengan niku istimewa, Pak. Estu lho. Jarang lho enten lurah kok saged dalang kados jenengan. Napa mleh jenengan niku nyuwun sewu nggih, penggembare jenengan teng mriku niku salah satune nggih. Nggih. Niku Mbah kula. Sopo? Mbah kula niku anggere nyetel radio mesti sing disetel dalang Ki Minto Darsini. Aku rung Darsono. pati yakin Darsono. penggemar dan penggemar banyak mengatakan penggemar. Penggemar iki lek urung nanggap bukan Lah. dikatakan penggemar. Duh, jangan semata-mata seorang penggemar itu jenengan asumsikan untuk menanggap, jangan Pak. Nah, terus? Ya penggemar itu adalah apa pecinta wayang. Apakah artinya penggemar kalau tidak nanggap wayang? Betul toh. Loh, sik toh Mas. Wong cinta ku ora terus nanggap Mas. Cinta ki ungkapan hati. Dadi ora perlu nanggap, dia ngewasi tok ki wis seneng. Oh, Ora jadi cinta masalah. ki tidak harus memiliki. Tidak harus memiliki Pak. Bongko. Ya, bongko iki Ngenes, ngenes. kok saged ngenes pripun? Ha wong seneng Nggih. ndak kudu duweni Nggih. ngenes. Ayo, lak krono kowe seneng karo wong wedok, Nggih. kowe ndak kudu duweni mek seneng tok ra mudar karo roh aku. Longso wae. Kowe ora kendat ae apik. Betul. Kowe lo bolo sapa? Mula mumpung teng Bojonegoro, mungkin kula jak jalan-jalan rekreasi, tempat rekreasi murah-murah tur sae. Oke, Pri, oke, Nah, oh, oke. lho, kok pri to, Pak? Gara-gara kowe. Lho, tenang, tenang. Pri malah. Kowe pri apa ora? Pri. Lah ya wis to rasa nesu to, pri. Enten apa, Pak? Mancane ya kuwi ya. Ngantek kowe golek mundagel ndak apik titen ana Pri kowe. Nggih, nggih, to minto. Hei, kowe jangkar. Lali aku. Pak Minto ki pepundhen sesepuh pine sepuh. lali aku, lah Sing kono. dituakan lha kok mbok jangkar to niki. Tokno wae Mas, tokno wae wine dagelan Jawa Timur Wetan dhewe. Kenapa? Nyebut aku nyeluk dagelan jangkar ganti dagelan jangkar dalang. Ora let rong dina setruk. Lah, dalah. Amit-amit Bang bayi. Ayo njare sepuro. Anu ngapunten lho Pak nggih. Tak ngapura. Tak ngapura Pri? Ya tak ngapura. Oh, ala pri. Matur nuwun, ento. Tak kei Pak lho tuh malu halo. Iya ya, Pri. Pri. Mungkin mriki mungkin walah tiketnya niku murah namung 35. Niku bayar lain-lain 50. Jadi totalnya 85 pun 50 pinuk niku. Wisata apa kuwi? Religi lho. Ning ndi? Kalisari. Mungkin jenengan mampir. Nggih, kula terke mungkin. Pundi niku? Kalisari. Nggih, Pak, niku teng mriku tuh tempatnya dingin, adem banget, Pak. Mas, Nggih, enten jenengan asem. iki lek dawuh kaya ngene iki jangan di atas panggung WA saja. Oh. Tahu itu Ibu Komandan? Oh. Nyapa, Niki Pak? nyuwun sewu. Nggih. Wong lanang sing tanggung jawab pengen iki, Mas. Pripun? Emoh nyakiti hatine seorang wanita. Betul, Seorang betul. istri. Nggih to, Pak nggih. Heeh. Kados Pak Minto niku lho, wong tiyang sing paling romantis Pak Minto lho, Mas. Romantis Teng piye? pundi-pundi wayangan mesti ndereke Bu Minto lho. Bu Minto ndereke terus. Allah. Rono mlaku ya digandeng bareng. Kuwi Oh. jenenge pasangan romantis. Kuwi ora romantis. Lah piye? Anane Bu Minta ki ndereke terus mergo sing kono ki nritis. Ngono, gek sinden kaya ngene kok ya. Iki nek leno pangendane. Oh. Asli kuwi. Sik Pri, sik tau, sik Pri. Sik, Alah, Pri. tak urus. Sik. Ora Pri, sik Oh. Pri. Pripun? Rek umpama lho niki. Ha. Nembe pamane. Hani. Terus kedanan jenengan mboten purun? Ora gelem apa picek. Ora kelem apa picek jere. Bu Srini niki lho Pak Minto nakal. Alah wis kulino. Wis kulino piye? Kulino nakal. Kok kulino nakal piye to? Tegese ora ngono, Mas. Apa to? Wong wedok ndereke pas mergawe iki tegese wong wedok ki pengen bojone siji kanggo selawase. Betul. Aja menggak-menggok marang liyane. Lah iya kuwi dengan kata lain nak mboten nderene berarti rak menggok to, Dok. Indah loh Mas. Oh, Nyambut gawe niku wong loro bareng. Napa? Wayangan ibuke nderek
bareng budal wong loro. Ah niku nek ndelok-ndelok. Sik to aku tak crita, Pri. Pripun? Ini budal bareng wong loro karo ibuke. Tekan transit, ya tekan transit wong loro karo ibuke. Cut rampung pamitan karo ibuke. Mulih neh wong loro karo ibuke. Tekan omah adus bareng karo ibuke. Terus mapan turu karo ibuke. Terus tangi turu merongos. Wis karek odo kesele. Ora enak apa-apa. Ora enak apa-apa. Heeh. Lah nggih, mula mboten usah dijak jane. Heh? Ngomong ngono. Jenengan niku lho, maksud iki mbok yo pengertian wong main teng mriki kan nggih celak. Sik, sebabe apa awakmu kok ndak gelem nggawa garwane sebabe apa? Kula. Heeh. Kula niku profesional, Pak. Profesional apa? Paling yo isin bojone lemu. Lho. Niku salah tunggal. Jenengan niku nggih pokoke kok mboten mampir. Wong krungu lek jenengan ajeng mayang teng Gayam. Niku enjing pitik pun kula cekel. Lah rencana nek jenengan dugi langsung kula bleh. Lah kok malah sik omonganmu kok iso medeni wong. Lah, yo jenenge iki kesukuan. harus ada segi penggenaan. Gupuh lho. Sampean mireng aku arep nyang Bojonegoro, arep wis cekek pitik wis mbok cekel. Enjing pitik kula Terus cekel. lek sampean dugi ajeng kula beleh. Lah, Lah nyapa beleh atik wong ado-ado. Kowe iki omonganmu kliru. Aku ki candak lho, sing dadi karepmu ki candak lho. Lek Pak Minto rawuh dugi mriki pitike tak beleh. Oh nggih, pitike. Kok malah Pak Minto mbok beleh ki piye to kowe omonganmu tak tapuk. pitike lho, Dok. Lah, kanggo pas Apa doyan? ngono lho. Iwakku apa doyan sampean? Mboten mesti kekot-kekot. Ah, sing seneng ki mung sinden-sinden lek iwake dalan. Lah ya to. Engkang baken teng mriki namung saged Agustusan, Dok. Nggih. Derek dedonga kagem sedaya warga mriki mugi-mugi tansah pinanggih bagya mulya ayem-ayem tentrem. Niki nyuwun sewu lho Pak Estu lho niki. Niki sampun ginaris tinakdir saking ngersani Gusti. Estu lho jenengan dugi mriki niku. Iya, ha. Menika nyuwun sewu Pak Lurahipun sinten Bapak Winto. Walikane W diwalik Minto, M diwalik W. Nah, dadi iki jodoh. Ugi kan niku nyuwun sewu O aksarane wingke niku O sami one. Nggih. Pak Winto nanggap wayang dalange Pak Minto. Pak carike Pak Narito. Lho, nggih to. Dagelane cocok. Dagelane sapa? Komet. Nah, Ya, cocok blas. dagelane dodo. Dadi aksarane tepak O. Lho, ngono lho, Met. Ya karo komet. Ora cocok apa Ora meneh? cocok to. Apa meneh kayak pri I ora cocok. Lho, karek nambah itu kancane karo komet to. Lho. Ngono. Kowe kok modele moh keri yo iki. Lah piye kok ya golek acara A to? Awake dhewe iki ngaturke sembah nuwun dumateng warga mriki khususe Bapak matur Minto, nuwun Pak Lurah. Pak Lurah matur nuwun Pak Winto iki nek gak Pak Lurah nanggap dalu iki awake dhewe merongos ra tanggapan tak omongi kowe. Ya sawepi dadi. Suwape ra nggih ngoten to Pak nggih. Oh lah napa mulai teng daerahmu dhewe lho Pak. Paling gak ya memberikan semangat iki acarane kan Agustusan. Agustusan. Nggih sedaya warga ingkang sampun rawuh teng mriki nyuwun swantene panjenengan kersane mboten ngantuk jenengan sauri napa ingkang kula omongke nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya kemawon merdeka! Sepida mlebu sing semangat sing wanter sekali merdeka tetap. Merdeka! Siapa kita? Siji tok wis ora masalah. Pitakonmu ki sing jelas siapa kita itu terus piye kudu lek jawab. Jenengan nak teng ngertos ningali TV mboten. Heeh. Lek teng TV ngono, siapa kita? Indonesia. Niku sing teng TV rame lho, Pak. Rame wong maido. Berarti sampean kok menulung aku ditekoni siapa kita Indonesia. Ngono Nggih ya. to, awake dhewe niki warga Indonesia lho. Ngoten lho, Pak. Memberikan semangat kepada warga sini biar warga niki tambah sehat, tambah semangat, tambah kuat. Ngono lho, Mas. Ngono tok. Lho iya to. Aku tau ngene merdeka dadi perkara. Lah nyapa? Enek sing ibu-ibu sing ngarep dhewe, Piye? karepe ya arep nyauri. Pas ngemiki anake. Merdeka, anak ibu nanti gimana? Piye? Iki berubah posisi lho soalnya. Masa ya pas ngemiki ya, Mas? Pas piye kuwi cek karo joget bareng ngene kok. Wah ini Omonganmu kok so. Ya paling gak jajal awakmu piye nek memberikan semangat kanggo warga kene. Napa meleh kowe iki bapak-bapak, ibu-ibu, semuanya para penonton. Merdeka! Sekali merdeka tetap. Aku tok. Dik,
Suwite lah piyayi mriki piyayi. Aku yo padha ngono. Padha piye sing nyauri sakmono mbane lho Mas. Ora Pakai mau lho, Mas. gembremeng mung semayanan. Pripun? Golek umpama dagelan sitoke muni merdeka, aja disauri sono lirih. Merdeka lah kak priye tok nae ngono kae. Kok cek panggah prapri. Mosok gara-gara kuwi to. Paling yo iya. Bapak-bapak, ibu-ibu minta semangatnya semuanya. Merdeka! Wah, luar biasa yang cantik-cantik. I love you too. Yang ada di belakang semuanya bakul-bakul. Loh, kok bakul urusannya apa? Lah nguri dhewe bakul kok to. Merdeka! Merdeka! Merdeka ya apik. Iki jenenge mutung kowe patah semangat. Nah, ini ki jenenge membedakan. Membedakan piye kowe iki termasuk urip ning gone jaman penak lho Mas. Penak piye? Ora jaman penjajahan riyen nggih Pak nggih. Betul. Jaman penjajahan riyen para pejuang kuwi toh nyawa toh bondo lho Ora Mas. usah adoh-adoh teko pejuang. Lah nyapa? Kudune nak Gayam dan sekitarnya ki termasuk ring 1 kudune luwih penak. Wong awake dhewe ndek minyak kuwi yo. Ya, Bra. Lha kuwi nek bledose pertama kali sing kebledosan apa wong Klangon? Ora. Yo Gayam iki lho. Berarti kudune wong Gayam? Ya kudu kono kuwi ngopeni kene Gayam lho ngono. Ya sesuk tak usulno tenang. Oke, lho kowe bagian apa ya? Aku yo dagelan padha ampe kowe nek kok sebut takono nyapa lho. Kere kok. Lho derek dagelan kere piye to? Ngono lho Mas. Awake dhewe kudu semangat sebagai orang zaman sekarang. Ya. Zaman biyen kowe ro dhewe to. Mbah-mbah biyen, kowe ngerti dhewe. Mbah-mbah biyen ki musuhe londo lho Mas. Ya, betul. Londo nggawa tembak lho. Londo teko mbah ngadang ning ngarep, teko kok ngarep. Nggawa lengo gas. Apa dia lengo gas? Lah, nggo londo ngono. Kuwi semut blok tak tapuk tenan lho kowe kok iso teko lengo gas bareng iki lho. Londo Belanda ki lho. Belanda datang, awake dhewe ngadep kok ngarep misale ya to. Yo. Belanda datang tembak. Cek. Dar. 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 Belanda mati. Sakti yo. Oh. Belanda datang met. Tangkap. Tembak. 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 Tembak cah nom beda ya. Beda piye? Ora muni. Aduh. Krik. Das. Lah kowe tembak malah mbok tembak mbok inceng piye to kowe iki? Go dhewe. Yo, Belanda datang dari sebelah kiri. Tembak. Dar. Kanan. Dar. Tangkap. Ciu. Wek. Tembak. Tembak. Bakul pentol. Gak kena itu. Tembak. Ya ampun. Piye? Iki lho, iki jelas urung ngisor dhuwur mati to. Kene mbok iyeki, kene mbok iyeki. Tapi penak to? Penak apa? Tangan mbok Lho, dikeki. aku ki apa to Mas ngelingke jaman biyen ki rekosane kaya ngono. Ya menghibur, Nyanyi nyuwun sewu Pak, nyanyi no nggih. Lek nyanyi kowe nyilih sinden apa nggawa kok omah? Kok lho. Kok nggo komahe jane? Lho, Kok iso nggo omahe Mas? wis sapa ngerti lek dagelan nggawa gawan kok omah? Ya Kok jenenge anu dagelan kerepotan ya niku kok iso. kaya mboro ngedos saya. Wis dagelan kerepotan Ngono to kok. Pak nyilih ngono. Nyileh ngono Ya lho, Mas. ngomong nyilih to? Nggih. Wong nyilih ki ya enak opahe. Lho, 50. ya wong ki hitungane ya. Sak lagu 50, Pak. 50. Wong kok ki aku telu rencana 150 berarti iki. 150. Iya perhitungan kok dele. Tegese ngoten ngenten. Enak sing gratis. Napa? Pundi? Lor dhewe gratis. Gak kembung. Wah, lha iki padha karo sing omahmu, Met iki. Nyeng. Makane ra digawa aku lek ngerti to. Nggih. Tapi apik sing ning omah, Pak. Jenengan Sopo omong? jenengan mampira to, enggak ngertos. Wong apik mlebu jeding mlakune muni kok. Kok. Kancane ratu kodhok kok. Wong ndelok lho. Iya. Tak penging ora kena kok. Gak. Kowe komet, mboten apa komet, mbah nanti. Alah, Bu. Aku ki arep ndagel, kowe ra usah ndelok ning omah. Nyapu dadak melu dipenging kuwi kelono anakmu ae. Sesuk aku teko genti keloni aku, mesti ngono. Nggih, ning jenengan klintu. Lah. Niki lek nyeluk bojone mboten Bu. Lah piye? Lek nyeluk apa, Met? Mama. Wah, Mama. Mama. Nyapa iri ya, Men? Lho, iri. Lha sampean nek Oh, bareng alah, pri nyeluk bojone kok emah. lah geno. Mbok yo umum ae. Tulung aku ora ngerti. Ora ngerti. Geno. Piye le, Pak? Wong ora nek apa-apa kok disogok. Ora ngerti. Ora ngerti. Lawange lo ngakno. Ora ngerti. Pengen ngerti mboten? Ora. Mungkin lho kok ora pripun. Niki khasana bahasa lho, Pak. Heeh. Dadi bahasa teng Indonesia Nek teng anu mengambil bahasa Indonesia nek teng Tulungagung napa, Pak? Mengambil. Mengambil. ngambil.
Bahasa Indonesia apa bahasa Jawa? Bahasa Jawa. Lah jupuk. Jupuk nggih. Mriki mboten. Ah. Til. Apa? Til. Misalnya, Met, ambilkan itu buah, Met. Jek til no kuwi. Jee. Jek til. Jee ngoten kertas ya. Sik. Jek. Til iki modal. Aja dibaleni lho, Pak. Usut apa mak pelas no. Jenengan ampun niku dibolak-balik niku bahaya. Til. Jupukno nekmu. Nah, Til no WM. nah ngoten lho. Nggih niku Bojonegoro ngoten. Nggih. Jenengan malah guceng ngece ketika. Nah ini kekayaan khasana bahasa, Pak. Khasana bahasa. Napa melih? Lek jupuk Til. til. Buka lawang. Ngakno. Lek mahku enggak ngakno. Dan apa? Bu, blakno. Atang-atang. Atang-atang iki piye kok se? Nduk, Mita. Nggih. Nduk, Mit. Til buku ki. Til buku ki. Tile ampun bolak-balik. Malah keri kabeh aku. Niki acarane nyuwun sewu pas dintene Pak malam Minggu. Malam Minggu. Mula biyen enek lagune, Mas. Ya. Lagune kan jaman-jaman biyen enek. Wong dina dilagono ya iso lho, Mas. Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat gendaan. Gendaan gundulmu tak tapuk buat pacaran. Pacaran cek nom tuwa ya gendaan itu. Ya ketoke kulino kowe iki. Nah, terus. Ora. Gak. Bojomu ora ndelok lho. Iya. Kowe pengen rumah tanggamu hancur. Aja ngono kok so. Pacar baru kenalan, kenal di jalan Depan kuburan. Jenderal Sudirman. Ayo pahlawan toh. Ya. Kan wis meninggal. Akhirnya Oh iya, kuburan. Nah, niku contoh lagu-lagu lama. Iki nadane ngono tapi kata-katanya dirubah, Mas. Dirubah. Sesuai dengan acara malam hari ini. Ya. Oke, ngerti? Gak, wah, Lho kok gak piye to iki diomongi kok wayangan acarane. Iya. Malam Minggu, malam yang panjang. Malam yang asik nonton nonton wayang. Nonton wayang ning lapangan Gayam. Dalange kondang nggih menika Pak Sangkung dalang niku. Iki piye to? Ki minta dalang sing paling kondang. Kowe kok lali piye? Kok lha ngono lah ngono. Aku yang dadak. Lah piye jenenge Pak Minto Darsono sang dalang kondang telang. Mergo ditutke bojone iki lho ndak Oh. patek konsen. Nggih, Pak dicek tengale. Nah. Kebiasaan ora. Los. Los. Sindene cantik, penonton senang. Sekar gadung jadi pujaan. Matur nuwun Bapak Pak Lurah Gayam. Engkang sampun maringi hiburan. Ayo budal ayo Dalan alus ayo lus. alus pipi ayo pipit gede. Kok pipit gede gundulmu no. Sinden pipit gede. Pipit kono kok. Ora pipit ya sindene kuwi. Lagi ya kebetulan gede. Padune kowe ape ngece to kok so. Kowe karek ngono penak. Penak piye? Gurine wi no ayo. Iki nek Lho, kata sindene apik-apik. nggih Pak. Mas. Sing dalem. Mbak Lilis ngadeg kok Mbak Lilis. Iki gandeng sing ning omah Gudi tak golek. Ora ngerti ya. Bu Komet niki lho Bu. Komet Bu, nakal Bu. Cek ning kene ya. Ijek wong. Kene teh monggo. Ora wong mangplek-plek. Wis tak awake dhewe dhuwur panggung niku profesional nggih Mbak Lilis nggih. Nah. Jadi tidak ada maksud apapun, kita hanya menghibur. Karepku yo ngono. Ndang wis to. Kono galake mbuh. Selamat malam Mbak Lilis. Sehat ya? Alhamdulillah. Bagaimana rasanya tampil di Bojonegoro? Iya. Piye to kowe iki nakoni kok ora cetha kabeh piye to? Iki guru plengah-plengah tok iki. Tapi niki sehat to Pak nggih? Sehat. Niki Sehat. Sehat. Bagaimana pipis lancar ya? Lho kok iso takok pipis lancar piye to? Nek gak lancar loro tuh. Oh iya. Iya. Ini di Desa Gayam. Kangen banget rasanya sawi. Piye to Gak wis gak apa-apa gendeng ngene yo oke. Engko ditandakno ntar ya apik. Mbak anggap sepeda motor ditandakno. Dandakno mentale. Siapa lho Jenengan kok
piye? Iki piye to iki? Iki grup apa ki? Apa? Ada kok tulung aku kok trimo. Lah iki yo ngono. Kowe iki sing nakoki sing ra teges. Takone kowe. Wilujeng dalu diajeng Lilis. Saya ae. Anu duki mriki jam pinten Mbak Lilis? Banduai. Lah kok melungker ilate. Di panitia belas Aduh, ketewa. ini, aduh, lulum. Piye, Met? Lulup. Atu. Yo. Apa kok iya ki? Urung-urung wis ngajak ngono. Ngono piye lho? Tapi gak Ih, itu ngono. Masa Etu. Walah lah Ketu. pikiranku wis gak ketun. Sopan. Kowe iki mbok yo berpikiran yang Mulane aku no positif. biasa kowe. Pikiran yang positif, jangan berpikiran negatif. Tahu positif aku bingung nyitretno ya. Loh, Atu, awen. heh? Duh, piye? Kudu awin-awin. Wis yo kena. Aku ngengei. Oke. Apa? Awil-awil namanya ubluk. Apa kok upluk ki lho piye? Lah kono apa to? Lah mbok ditakoki sing cecok to. Aku diawil-awil. Terus Awin. Heh? Oke. Saiki apa sesuk? Oke ae aku. Ngejak kawin. oh. Kowe yo gelem. Lu gelem lho. Ora apa-apa terusno. Kok Aduh lho. Kawinmu lho. Awin. cincin kawin. Walah. Jaluk cincin. Wah, aja meneh kok cincin akeh Bakal tak turuti. Akeh nggo nuthuk cengelmu kuwi kok akeh sakit. lho to gambare apik kene karo kono. Ya ta? Ya wis ra apa-apa terus engko sing omah tak urusane. Lho, aja to. Hanya apa? Wis tenan gelem wae. Ora apa-apa. Jadi silikan bang aki lho. Masa? Rong bang enek. Enek kok ya. Ya dijak nyanyi sing apik ngono lho. Apa iso wong bisu kok? Bisu kok. Mbak, kenapa to kok sampean omongane kok malah dadi kaya ngene? Sik to. Mau aku. Iki lho rungokno to penak. Nyapa to? Sampean kan sehat to? Sehat. Lho, penak. Sehat, Mas. Ya, Iya. sampean tolong aku ngepundi. Aduh. Ya. Ya. Eh, kok tak til. Taltil tak tapuk tenan kok gegetel iki kok. Omong ya apik lho. Lah mbak aku kok bosok. Bosok piye takone meneh to sing genah to sing apik. Mbak Lilis asli Tulungagung ya? Nyepele. Mungkin dia lihat mukamu dia jemberen tahu. Lah mukaku ya apa kakus? Ya mungkin seperti kakus. Aku enggak tahu. Oke. Oke kakus oke. Mbak Lilis, Dalam. kalau boleh tahu masih sendiri atau sudah punya pasangan? Sendiri, Mas. Aku juga sendiri sih. Berarti kita tuh kowe tak berani cocok. gandengan ki ben karo Dodol. Lah, Iya, ngadeg kondo, dia. Sik. Paminta roh seleraku. Umpama tak ibaratno sudah montorno pecik. Kok iso pecek? Wah, pelayune Beater gurkodi. Guri lho. Iya iya iya. Bempere. Iya, lho aja ngomong. Mas, Iya sayang. selamat malam. Selamat malam. Kung mari ta, Dek? Hah? Kung mari. Kenapa to, Met? Anu gudeg to? Gudeg. Sinden Lah ayu. sek-sekan. Sinden ayu kok gudeg lho kok. Selamat malam. Selamat malam. Tekono Mas Komet. Lek gatel ki kukurno jajal sing endi? Anu nak gatel nak kukurnya. Gatel, Mas. Oh, ya kono kukur dhewe nak kono kuwi. Gambar tuh kukurnya toh. Repot ya aku. Rumah kamu di sini ya, Mas? Iya, dekat sini. Dekat sini. Heeh. Tadi katanya aku mau dibelehkan pitik, enggak jadi. Alah, sampean aja mampir nak sampean. Nak Kenapa? pamit to mboten napa-napa. Ya aku gak oleh mampir. Aja wis perkara tok. Oh, Dik Lilis. dalam. Sampean mangke mantuk jam pinten? Jam 4. Tak bawakan oleh-oleh, minta oleh apa sayang? Aku mau sing enak apa, Mas? Kalau di sini tuh Kas terkenalnya kene ya. kalau kas sini tuh ledre. Kas. Ledre. Bojonegoro lho. Lah ya Bojonegoro ki ledre. Salah. Lah apa? Mindek. Wah, panganan tuwek ini mindek. Mindek wi apa? Sampean Mas? ngerti Wes mindek to. ora? Enggak ngerti. Saya tak dudui. Apa ya nang ngarane? Nang jelas wae angel nek bahasa Yang Indonesia. mindek nak berat, brut. Nek nang kene wite meh engko wohe Lho mindek. gunakno ku lho, kowe iki ben diopeni kene kono Mas, penono sampeyan dhewe kok ngono. ngopeni aku, Mas. Tetep tak abani.
Lah iya. Aku nak kono wis gak seneng. Wedakmu gak mbok Sampeyan gawa wis- ya? Eh? Wedakmu. Mosok gong mari kayak purol. Wedak erosinmu gak mbok gawa gatelen iki lamu. Piye? Yo kok kenek sing beneh to, Dek. Ya piye? Lah iki gatelen sing kono kaya ngono. Berarti kowe mone tak tampungi Ojo, wis. ojo. Wis kadung PCE iki. Ya wis lah mong tak ganteni kancaku apa piye? Gak sampean wae PCE kayak aku timbang kae Fish Air. Ya wis. Lah nyapa de mondor Fish Air? Wah, Fish Air boros. Suarane bayar. Golek yo ngene-ngene iki. Lah becek suarane piye, Mas? PCE iki halus. Piye piye? Irit. Suarane piye? Seng marah-marah tekan gon. Kuwi Mas nek ya. gak kuwi nek gak bingung. Ngerti iki? Heh. Mbak Luki, Mbak Luki iki apa? motor Heh. ibaratnya Mio. Kok iso miu? Ya halus irit. Heh. Ya tanpa gigi. Seng penak golek sing ngene-ngene iki. Oh, lah nek iki Mbak Punjung iki. Mbak Punjung ya sudah motor ngono Satria. Kok iso Satria? 2 tak. Wih, Motor cerewet yo. Kok iso? Rang tang tang rang tang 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 tang. Wah, Pernah iya. ra dibelanjani rang tang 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 tang. Oh, sebelah Mbak Punjung. Sebelah yang rang tang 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 tang. Lah nek Mbak Sulis. Mbak Sulis. Umpama ibarat beat terbaru. Weh, di starter suaranya halus. Halus. Seng gak ada suara. Pomo sing numpak ini sapa cara Sing numpake paling gak camat. Wah. Lah nek Mbak Pipit sing pinggir dhewe. Alah wis. Kok iso Mas, wis to piye? nah, temanku kan ada satu lagi. Iya. Mbak Pipit. Urung mbok deskripsikan. Cara montor apa, Mas? Mosok ora ngerti to. Apa? Tosa. Kok iso? Kok iso tosa iki lho. Kayak jalan-jalan yo oke, usung-usung yo oke. Berarti serbaguna. Multifungsi. Terus sing numpaki Sing numpaki ya sapa sing nganggur to? kok cahe ngece wonge cahe nyapa lho kok iso. Ayo nembang. Kabarane Mbak. Ayo nembang. Bang. Nembeng. Wah, kathah permintaan. Napa? Panitia wau nggih nyuwun wonten sigar biak. Oh sigar biak to. Sigar biak lagu Sigar tok. Sigar tok. Oh, Sigar biak. Lah nek pasanganmu karo pasanganku suarane adoh no, Mas. Adoh. Iki nek kadung nyuwara be. Oh, ya jajal. Coba anu Mbak sampean nyanyi ral sedikit aja terserah bebas. Sedikit aja. Apa, Mas? Elah ra iso. Lah, ndak iso ya, Mas ya. Oh. Nah, apik suara. Judul lagu Nelo. Sigar iso sigar. Ndak iso. Leri-leri iso. Lho, ngono ku lho, Mas. Gundul pacul. Kono ki lho gak lucu kok guyu dhewe stres, Mas. Stres. Gendeng. Ya sik mending aku tuh Mas gatelan tapi ra stres. Iya, tapi kan iso nyanyi. Lah iso. Coba tirukan suara Nah, saya. coba. Iya. Mas yo gatelan ben ya, Mas. Aja dipadakno isun ambi wong liya mergo isun sing sampurna. Ayo, Dik. Aja dipadakno isun Iso ya, Dik. ambi wong liya Ecek. merga isun sing sempurna. Berapa isu? Iso. Ya jajal dites to rek gak iso. Lihat wila. Iki iso to. Sampean kaya kuwi, Dik. Iso. Jajal coba saya. Pinter ya. Pinter Allah. Pinter. Tak Ya tau stres. Wah, Lilis malah kayak angon babi. Tuh. Berarti aku babi. Kok iso ngomong ngangon babi? Berani lah. Ora iso. Aja ngono to. Ini nesu aku. Alah bibi kok. Ning disyukuri Mas Komet. Kaya Mas Dodok piyayine gede. Gede. Wah, Yang elok cilik. banget to, ha? Apa? Apane? Piye apa? Gede trek ning cilik maksudmu apa? Ora kuwi survei kok. Jempolane, Mas. Ora kuwi Sing jelas. mesra ya, Mas. Iya. Awake dhewe totoke sampean dadi Roma aku dan Ani. Ngono ya. Oh, Kleru tempat. Roma Irayap. lah yo. Kok romahe rayap piye to? Omahe rayap piye to iki? Lho ani iki lho. Adi lho. Ani. Roma. Ani. Kok jarwo ngono suarane. Roma. Ani. Roma. Terus wengi ngono tak. Wong kok ora kreatif. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya ahli kubur. Waalaikumsalam, Roma. Ani, Iya, Roma. meskipun orang tuamu tidak pernah menyetujui, Iya. aku akan memperjuangkan cinta kita. Terima kasih, Roma. Untuk itu satu buah lagu C minor. Aku ra ikhlas. Nyapa? Ora ikhlas. Iki ngono adike Ani jenenge Rita, iki mboke, aku bapake. Dong apa ora? Lah sampean sapa? Rene Rita sama Rene. Lah Ani, Rita. Ani tak golekno dhewe. lah ngono lho. Aku adik Ani, Mas. Ani Serah sayang, menti Ani yang sayang. totalitas. Ayo, Ani sayang. Ah, So- si Ani ne.
separuh. Kalau memang Pramen Roma Irama, ya Roma Irama. Jadi bener-bener swara karo biyayine sing mirip karo. Mbak Lilis dadi ibuke Ani. Ibuke Adi. Aku Rita, Adi. jenenge Rita. Aku Rita. Ani niki. Kai. Ani. Kenapa kowe kok iso kleguk-kleguk nyapa? Kamu yakin? Ya memang apa yang salah? Ani karo mboke apik mboke to. Mas aku nyapa dadi Ani. Lho, ora apa-apa. Nyapa kok mbok gandene batang sitok ki. Aja ngono to niku. Sing sayang. Oh lek nyonyo aku kat sore Ora ram saya koyo. guyon ya ta. Kok mesti. Sik ta kowe kaya anu bantek sapi kowe kaya ra kuat nyapa lho kowe. Mberot. Berat apane? Oh ora lek ku berat tenan nak nyatune. Aja sayang. Ani. Ingah-ingih. Ngene kok nesu nyapa. Modele cok bakal ngono, rumangsa paling apik pisan. Maido wong. Sabar sayang. Dirangkul to. Ane aja maido wong ae. Yo. Ani. Sebuah lagu buat kamu. Kok nyekel tangan to. Ngene lho, ngene lho, plek lho, tek. Sini sayang. Lho. Tanganku ndi? Gak teko, Mas. Ya piye caramu wong lanang kan pinter mikir to. Iki 80 pesagi. Lho, gua anggap blabak to piye 80 pesagi kok. Ani. Omonganmu. Aku sangat mencintaimu. Aku ndak, Roma. Oke. Tuh, tidak masalah. Laguku akan membuatmu jatuh cinta kepadaku. C minor. Bila kamu di sisiku, hati rasa satu. Tunggu ngene lho, tek lho panggung sret romantis. Ngene tak panggung. Ya, Bongko aku. kok iso bongko piye to? Kowe piye? Lho contone nek rada rana Mas. Ngene, Oke. ngene. Sampeyan sing nyanyi. Bila kamu Puter sik sret. putri saya di sisiku, Kene lho, Mas. Romantis. hati rasa Nanti nengah, ceblok. satu hari tak Kakimu kuwale lho kakimu. balik hati rasa rindu. Aku malah jatuh cinta karo sampean, Mas. Janake Opo iso wae gawe ngene iki. ku yakin Ini apa, Mas? semua dunia rasanya kok peteng. Kok peteng ki nyapa lho. Padahal sampean iki tak jedekne pengairan lho ben ndak ngelak. Iki gak ngerti skenarione piye to? Kucingen. Skenarione iki sampean iki kasmaran pacaran. Lah orang tuane iki sak keluarga ra setuju hubunganmu. Iki ra umpama to. Upama. Lah umpama kok ya musono kok sakmene gedene. Kok sakmene kaya apik. Wis Ya diwehi wis, bebunga. ya wis, nak Wis karo ngono. Lilis ben seneng wis. Nah, ayo. Coba. Ngantek ora apik titelnono. Titene. Ingatkah aku? Aku ingat kepadamu Roma. Aku mencintaimu. Aku juga sangat mencintaimu Roma. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Bisa nyanyikan itu? Bisa Roma. Coba. Malam Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku. aku pun begitu tak lelah
menggoda selalu. Pripun Pak Minta? Pak, aku juga mencintaimu. Lah ya engko dindum wong loro, ngoten nggih. Bar kono kene, bar kono kene. Roma, Iya, sayang. tapi kamu harus bertanggung jawab. Kenapa? Karena aku sudah mengandung, Roma. Lah dalah. Ya toh. Kasus Kamu sudah menghamiliku. Ya Apakah kamu ampun. tidak ingat pada malam itu, Roma? aku rasa tidak mungkin. Saman ke sing nyirek Kenapa tidak mungkin, Roma? Tidak mungkin karena seingatku aku hanya menutul-nutulkan. Alah, ya apa kok menutul-nutulkan yo nyapa kowe iki? Ngimonengen. Ngimonengen. Nyanyi ya, Pak. Nyanyi. Wonten pamundutan. Ah, Wau apa? napa sigar napa-napa? Nggih, sing anu napa Pak? Lestari. Lestari nggih. Ya, sok ana dipinangkani pundutan mawon. Lestari Nggih, Lestari. Ah. Lestari, monggo. Senani sing nanggap lho to. Kenapa? Lho. Bagian seneng-seneng kok. Ya, iki pundutan akeh banget Mas Komet. Lah, Ana pundutan nemu ya ana, lestari ya ana. Uga iki pundutan dulur sing sangka Tulungagung Nggih. uga kepareng nyuwun lestari. Lestari. Ya, nah, niki sing bernuansa campur sari riyin. Nggih. Lestari. Sarangan kalian Sekar Gadung Indo. Ah, yuk, kaya apa? Yuk. Dados, yuk. Wah. Lestari. Iki Mas Komet, Mas Dodok. Nggih. Panjenengane petinggi desa Bapak Kades disuwun munggah panggung. Pak Nggih, katuran minggah mriki nggih Iki Pak nggih. pundute kanca perangkat uga warga masyarakat Nggayam. Iya. Oh nggih. Nggih. Katur dumateng Bapak Kepala Desa Bapak Winto, kula aturi jekar saking Palenggan tumuju ing panggonan mriki. Monggo. Duduk. Duduk. Wah. Wilujeng dalu Bapak Kades. Wilujeng dalu alhamdulillah sehat. Nggih, monggo paring dawuh napa langsung nembang napa langsung kali sinden napa kali dagelan nyumanggake teng panjenengan. Eman saged nembang, Pak. eman Pak Kades. Tak wakili sampe. Allah kok panjenengan iki. Kula nek aku nu seneng. Senenge Pak piye? Winto mboten saged nembang to. Heeh. Sing penting siji. Apa kuwi? Iso nyawer. Dadi ku lho. Paling penting. Iya. Lah kok iso malah ngomong kuwi? Lah ya Aku iya. doae kok ya. Nggih. Matur sembah nuwun lho Pak, saged napa niki awake dhewe ditanggat teng Lah, mriki. nggih, Sembah matur nuwun. nuwun. Paring panglipur kagem sedaya warga mriki. Mugi sedaya warga mriki tansah guyub rukun, ayem-ayem tentrem sedaya kemawon. Nggih, mbok menawi wonten dawuh. Wonten dawuh napa langsung request lagu? Dawuhe napa, Pak? Lah, Dawuhe sampun wae. Oh sampun Oh, sambutan sampun. wau nggih. Berarti langsung Ya, nggih, lagu. berarti langsung lagu Request. niki. Radi ngantuk soalnya. Lah, sami berarti. Mungkin tombol ngantuke teng wingking niki, Pak. Nah, sing Jenengan cantik-cantik. monggo milih sing pundi? Hmm. Nah, niki 750-an. Lah kok sombong apa regane 750 Mboten gocek. Monggo sing pundi. guyon mawon. Nggih, monggo sing pundi? Monggo. Mang pilih, Pun. Nah, nggih. Boten sah, sedaya mawon kula pilih. Oh, sedaya mawon. Nggih. Wah, peyuh. Wah, Nggih, ngatasi. Nggih. Jumeneng sedaya niki. Nggih. Pripun, Pak? Jumeneng sedaya niki. Sedaya napa pinten, Pak? Nggih, monggo. Sedaya pinten napa? Saya betul apa? 100, 200, 300, 400, 500. Nyapa mau itu? Ya ngadeg kondok iki Mbak Lurah dikandani. Ha. Nah, nggih, monggo. Pak Winto ngatasi. Wah, mening nih. Ganti to aku. Nah, wes. Bapak minta nemu. Tembange matur apa? Aku tak Nemu. Oh, nemu nggih. Ora. Yo niki Mbah Nggayam nemu sinden songo. Yuk, kaya ngapa? Hah. Langsung dados yo. Luar biasa. Menika saking Bapak Kades ngersake tembange sampun dipun pinangkani kelan kanca-kanca seni wati utawi para waranggana pesinden Sekar Gadung. Pak
Pak. Matur nuwun Pak. Nggih. Matur niki napa to Pak kok kula mboten sah mboten napa-napa. Niki kali asli saking Gayam Pak. Menika nggih rencang kula niki wan anak olah vokale jan Lho, Pak Lurah, Pak. Kok iso mentah ini piye to? Iki lho, lali ya ta. Susuk rokok, Pak. Biasanya gak ngono. Engko ijolno anu tak carik tadi. Ya. Mas Yakun, monggo badhe nyekar napa niki? Duet napa piyambakan? Paling susuk rokok iki. Jek jek. Nggih, tembangipun napa Mas? Napa Mas? Napa? Disukani tembang duet. Duet. Nggih. Monggo ngersake sing pundi? Sing Nanti pamundutan saking Pak Carik juga ya. Oh, Pak Cari mriki mawon piyambakan nggih. Nggih, Pak Sekdes. Ora Monggo Pak Sekdes. Pak Pak Sek. Narito, Pak Cari Narito. Masa gak wani? Oh ya, Tembangnya apa anu Mas niki? tak terduga peh. Lha iki lho. Dia kena jebakan Batman nah kowe. Lha kuwi sikilmu dipitek. Tak pernah ku hayalkan. Asli Bang Haji Roma Irama. Sindene Pak Mintoi terampil kabeh. Ya cak komet. Kuku barengnya dipitek kok sono. Makanya aku ora ndek adoh.